Wal maqalatul asyiratu lan utai maqalah al asyiratu kan kaping 10 iku an ba'di zuhadi den riwayataken saking sebagiane pira-pira wong kang zuhud. Wa hum lan utai az-zuhad allazina iku wong akeh iftaqaru kang padha ngina sapa allazina ad-dunya ing dunya. Walam yubalulan orang peduli sapa allazina biha kelawan ad-dunya bal akhadhu bari padha ngalap sapa allazina min hasanging dunya qadra daruratihim ing kadar darurate allazina. Ngendikane ba'du zuhad man aznaba dzamban man utai sapane wong aznaba iku lamun gawe dosa sapa man dzamban ing dosa ai tahammala tegese nanggung sapa man ing dzambun wa huwa hali utai man yadhaku iku guyu sapa man ai wal hal tegese lan utai tingkah anahu iku stune man yafrahu iku bunga sapa man ditahammuli kelawan nanggung dzambu. Fa innallaha mangkastune Gusti Allah yudkhilu iku bakal nglebokaken sapa Allahu ing man antara ing neraka wa huwa halu taiman ya beki iku nangis sapa man li anna haqqahu krana stune hakiman ayyan jama iku yen to getun ayyan jama iku yen to getun sapa man wa yastaghfirulan yen to amrih jaluk ngapura sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala lidzalika krana are mengkono-mengkono zambu. Waman lan utai sapane wong alta ai lamun taat sapa man wa huwa hali utai man ya beki iku nangis sapa man hayaan krana are izin minallahi taala saking Gusti Allah taala wa khaufan lan krana are wedi minhu saking Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah ala taksiri ing atase pepekone man fitil taati ing dalem mengkono-mengkono taat fa innallaha mongko stune Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah yudkhilu iku bakal nglebokaken sapa Allah ing man den lebokno al jannata ing swarga wa huwa hale uteman yadhaku iku guyu sapa man maknane yadhak ayyafrahu tegese bunga sapa man ghayatal farahi kelawan katoke bunga li husuli matlubi krana hasile perkara kang den suprih man krana hasile perkara kang den suprih man wa huwa lan utai matlubu wa huwa lan utai matlubu Abdullahi iku pengapurane Allah taala hale maha luhur sapa Allah. Jadi makalah yang nomor 10 diriwayatkan dari Ba'di zuhad. Jadi sebagian orang yang mempunyai sifat zuhud. Orang zuhud adalah alladzina iftaqarud dunya. Jadi wong sing zuhud iku wong sing nganggep dunya iku barang sing napa remeh walam yubalu biha dan dia tidak memperdulikannya bal akhadhu minha qadra darurati. Jadi wong sing nganggep dunia itu barang sing gak penting dan dia hanya mengambil yang dia butuhkan saja. Ini definisi dari zuhud. Salah seorang ba'du zuhad ini mengatakan man aznaba dzamban wa huwa yadhaku. Jadi barang siapa orang yang melakukan dosa wa huwa yadhaku dalam keadaan dia tertawa, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjebloskan dia ke dalam neraka dalam keadaan menangis. Kenapa? Karena sakjane wong iku nek nglakoni dosa itu harusnya dia itu napa gelo lan njaluk ngapura malah Gusti Allah, ora sebaliknya malah guyu kaya wong saiki. Jadi ghalibun nas sekarang itu nalikane ngelakoni dosa malah guyu. Kadang bangga diceritakan. Kadang apa diceritakan padahal ngelakoni maksiat. Justru maksiat itu sekarang yang lagi tren. Ada maksiat yang tren terus ini ngelakoni maksiat tambah apa bangga. Lah nek ana wong kaya ngono iku ngelakoni maksiat malah guyu, maka
Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti akan memasukkan dia ke dalam neraka dalam keadaan menangis. Jadi ini tantangan kita juga. Di luar itu banyak ternyata orang yang ternyata membanggakan kemaksiatan yang dia lakukan. Ini kan masuk dalam kategori ini. Aznaba dzamban wa huwa yadhaku, artinya ngelakoni dosa tapi dia enjoy dengan dosa tersebut tanpa ada beban dan tanggungan apapun terhadap Allah. Maka orang yang seperti ini dawe ba'dul zuhad, dia akan nantinya masuk ke dalam neraka dalam keadaan menangis. Sebaliknya waman atau awahwaya, ketika ada orang melakukan ketaatan terhadap Allah wahwaya di dalam keadaan dia menangis, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memasukkan dia ke dalam surga dalam keadaan gembira. Yadhak bukan dalam arti tertawa tapi gembira. Nanti orang zaman dulu itu kayak gitu. Jadi 180 derajat dengan orang sekarang. Orang zaman dulu itu ngelakoni keapian, ngelakoni ibadah itu tambah nangis. Apa orang zaman biyen itu nalikan ngelakoni ibadah itu tambah nangis karena dia khawatir iki ibadahku benar-benar diterima karo pangeran atau enggak. Jadi kan beda, wong saiki nglakoni maksiat malah guyu tanpa beban, nothing tulus. Maksiat terus damai. Tapi wong zaman biyen beda. Wong zaman biyen itu nalikane nglakoni ibadah sergep ibadah, ngelakoni makruh ya gak tahu, ngelakoni haram apa, itu dia merasa ibadahnya itu gurung diterima karo Gusti Allah. Nah orang yang seperti ini itu nantinya akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya dalam keadaan gembira, karena telah memperoleh apa yang dia inginkan, yaitu ridhollah wajan nabur. Maka Habib Abdullah bin Husain bin Thahir itu pernah ngendikan, ma fa'altu bimakruhin wala hamamtu bi fi'lihi. Aku iku ora tau nglakoni perkara sing makruh. Duwe niat kanggo nglakoni makruh ae gak duwe. Duwe niat kanggo nglakoni makruh ae gak duwe. Apa meneh nglakoni perkara sing makruh. Tapi beliau di sisi yang lain dalam syairnya, kalau sampai pernah baca Hadroh Tasawudan, itu ada syairnya beliau yang berbunyi ya Rabbi ma ma'anal amal wa kasbuna kullu zalal lakin laka fina amal tuhil idhamar romah. Ya Rabbi ma ma'anal amal, duh Gusti kula iki gak duwe amal napa-napa sing damel kagem sangu kula sowan maling panjenengan. Wakas guna kulluh zalal, usaha kula untuk dunya kabeh napa luput, mboten wonten sing napa bener. Lakin lana fikal amal, tapi kula tesih gadah napa harapan supaya panjenengan itu napa mengampuni terhadap apa yang telah kula lakukan napa di dunia. Padahal Habib Abdullah bin Husain bin Thahir mau ngelakoni makruh ae gak tahu. Nejo ngelakoni makruh ae gak tahu apa maneh ngelakoni makruh. Tapi beliau merasa bahwa apa yang dilakukan oleh beliau di dunia ini itu koyok-koyok zalal, kullu napa kabeh napa itu yang diajarkan oleh ulama-ulama kita zaman dulu. Jadi ngelakoni ibadah tapi isek napa nangis karena wedi nek amale mau ora diterima karo napa Gusti
kalau Gusti Allah. Abdullah bin Husain bin Tahir itu yang ngarang itu lah apa? Sulam Taufik. Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau punya ponakan namanya Hayy Abdullah bin Umar bin Yahya. Kalau yang di di Buya itu ya itu kan Hayy Abdullah bin Umar bin Yahya, itu beliau punya paman namanya Hayy Abdullah bin Husain bin Tahir. Hayy Abdullah bin Husain bin Tahir itu punya kakak namanya Hayy Tahir bin Hayy Abdullah bin Habib Tahir bin Husain bin Tahir. Jadi Abdullah bin kakak Samir Tahir. Jadi itu Hayy Abdullah bin Husain bin Tahir itu saking hormatnya ke kakaknya. Itu lantainya, rumahnya itu lantai 2. Hayy Abdullah bin Husain itu nalikane roh kakaknya nuk misal. Gak ngarah jadi munggah lantai ikhtiraman di akhir kafir, karena menghormati terhadap kakak tertuanya yaitu Hayy Tahir bin Tahir. Itu Hayy Abdullah. Dalam syairnya itu beliau dawan seperti itu, ya Rabbi ma ma'nal amal wa kasbuna kullu zalal lakin lana fikal amal tuhyil izamar ramah. Ya Rabb, kula niki gak duwe ngamal napa-napa kang disuwan panjenengan, wa kasbuna kullu zalal. Apa yang kula lakukan di dunia itu semua hanya kesalahan. Lakin lana fikal amal, tapi kula masih punya harapan kepada panjenengan, tuhyil izamar ramah, wahai zat yang mampu menghidupkan tulang-tulang yang hancur. Itu tawadhu beliau. Jadi maka benar apa yang dikatakan oleh Ba'dul Zuhad, memang wong itu nek ibadah tambah akeh justru nangisnya tambah akeh. Krana apa? Krana khawatir ibadah mau ora diterima karo Gusti Allah. Wal maqalatul hadiyata asyarah. Wal maqalah kula kutai maqalah al hadiyata asyarah kang nomor 11. Anda bil hukama'i iku den diwacaken saking sebagiannya piro-piro wong kang ahli hikmah. Maknane hukama al auliya itu piro-piro kekasih Gusti Allah. Ngendikane ba'dil hukama la tahkiru dzunubas sighar. La tahkiru ojo ngremehaken sapa sira kabeh az-dzunuba ing pira-pira dosa as-sighara kang cilik-cilik. Aila ta'uddu tegese aja padha milang-milang sapa sira kabeh ha ing az-dzunub as-sighar. Aja mbok itung sighar ing dosa cilik. Fa innaha mongko setuhune az-dzunubus sighar tata sya'abu iku dadi cabang minha saking az-dzunubus sighar. Az-dzunubu apa pira-pira dosa al-kibar kang gedhe-gedhe. Wa aidon lan halimane rubbama yakunu terkadang ana ghadabullahi apa bendune Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah fitil kasigari iku ing dalem mengkono-mengkono dosa cilik. Iku ing dalem mengkono-mengkono dosa cilik. Jadi makalah yang nomor 11 dia riwayatkan dari Ba'dil Hukama. Ba'dil Hukama itu ngendikane la tahkiru dzunubas sighar fa innaha tatasya'abu minha az-dzunubul kibar. Jadi ojo sepisan-pisan awakmu iku ngremehno dosa cilik. Karena dosa besar itu dimulai dari dosa kecil. Anane wong iku wani nglakoni dosa gedhe iku mergo dimulai saka napa? Dosa cilik. Anane wong iku nglakoni dosa cilik mergo diawali teko
alah makruh ae. Jadi gitu. Mulane salafun saleh itu menganggap makruh itu ya wis koyok-koyok napa haram. Jadi nata'amal bi makruhin ka'annahu napa haram. Kita itu menganggap makruh sebagai napa sesuatu yang haram. Nata'amal bi sunnah ka'annahu napa ka'annaha napa wajib. Itu salafun saleh seperti itu. Sunnah itu wis dianggap koyok napa wajib. Wong sunnah itu ya perintah. Cuma kita malah sunnah. Tapi sampai jangan ingkar bahwa sunnah itu jauh perintah. Bahwa makruh itu juga larangan. Maka salafun saleh itu menganggap makruh itu sebagai sesuatu yang harus nopo istilahnya ditinggalkan, harus istilahnya pantangan. Kenapa? Karena itu tadi ketika orang itu menganggap remeh sesuatu yang makruh, maka pada suatu saat dia akan berani untuk mencoba melakukan dosa kecil. Ketika orang itu sudah berani memulai dosa kecil, maka dia akan memulai untuk mencoba melakukan dosa besar. Maka tata sya'abu napa minha az-dzunubul dosa gede itu mulai ini teko dosa cilik. Dosa gede itu mulai ini teko dosa cilik. Maka tadi pagi itu saya baru saja baca di di Bulughul Maram di bab hadus syariqah. Di situ dalam zahirnya hadis itu Nabi ngendikan wong iku nek nyolong tampar ya diketok tangane. Wong iku nalikane nyolong tampar, nyolong ndok ya diketok tangane. Akhirnya dia bakal diketok napa tangane. Karena ketika dia mulai berani untuk mencuri sayun hakir, sesuatu yang nominalnya remeh, maka suatu saat pasti dia akan berani melakukan yang lebih besar. Itu diibadahnya seperti itu. Jadi itu hanya kata-kata kiasan dari Nabi. Orang kok terus kemudian wong nyolong wong nyolong dok kemudian dipotong tangannya. Karena dalam ketentuan fikih itu kan dijelaskan bahwa nisabus syariqah itu rubu'ud dinar, seperempat di dinar. Kalau 1 dinar itu katakan mungkin 4 gram sekian, 4 gram, 2, 5 seperempatnya itu baru nisab syariqah. Nek ndok mosok rego nikah ngono kan enggak. Maka kenapa ada hadis bahwa wong sing nyolong ndok itu dipotong tangannya, itu hanya kata kiasan, dijelaskan itu dalam ibadah di dalam bab hadus syariqah. Karena wong iku nek wis mulai wani nyolong, meskipun nyolonge mau ndok atau bahkan tampar, maka suatu saat dia pasti akan melakukan dengan skala yang lebih besar, yang berujung pada hadus syariqah. Maka ya sama dalam qaulnya ba'dul hukama bahwa jangan jangan meremehkan dosa kecil, karena dosa besar itu munculnya ya dari dosa kecil. Karena orang itu ketika sudah mulai berani melakukan dosa wa in kana shaghirah, maka suatu saat dia akan melakukan dosa besar. Dan terkadang dosa kecil pun ketika dilakukan nek bareng karo ghadab Gusti Allah itu ya dadi jadi gede. Mulane cara kita itu orang dosa cilik lah nek bareng karo ghadab Gusti Allah ya dadi gede. Mulane dawuh ba'dul hukama la tahqiru az-dzunub as-shighar. Jadi ojo pisan-pisan nganggep dosa cilik itu sebagai hal yang remeh enteng, diwudoni lah napa? Lah ilang dosane. Pengen aja karo. Jadi itu kalimat-kalimat yang mungkin koyok-koyok itu lazim lah. Cah modal lah biasa. Dosa cilik kok diwudoni napa? Diwudoni hilang. Jangan. Itu masuk dalam kategori la tahqiru az-dzunub